Halo guys, saya Trisarita. Jangan lupa kalian like, comment, dan subscribe di channel YouTube Indra Cahaya dan juga channel YouTube Chelsea Wonogiri. Bye bye. Ini apa dong? lembun apa narono? Cok. Alat cok. Ini toh, ya duit. Iya toh. Bos, duit. Kamu pasang dekornya nyapa kan, Mang? Wis to kok. Ya pasang apa nyapa kae? Jangan. Lampe kena diangkat telepon dhewe ngono kowe. Ayo kita nyandil. Nyandi lah survei kowe gelem piye? Wah, Gelem tak jak survei. wis kena apa? Wis omong ora kena sapa? Itu munggah ini lho. Masa ada metu. Kowe ben muni neh. Engko. Iki siji nang kene, siji ning kono kae sak. Wis rampung to? Arek saiki tik ya lho. Milih Sampai ade mau mana jongkar katakne. Apa? iso. Kopi kok kono. Jadah ye. Dino-dino lek. Lap 24 jam. Lho, sak. Nah, iki tahu iki genah enak iki. Pancet lho. Wis senengane bancet iki. Neng kono entek sak baskom kok. Neng etan kono. Tuwel pun aku toh. Agak. Oke, siap kabel retro. Butuh Bogiro, Jan. Bogiro. Lah kalau ganjir ki nemu nganten piye kowe ki? Biasa kayak rambut ojo punggawa. Oh, Punggawa. Sing gendeng biasa. Kebogirone anu DJ. Ah, kira. Kebogironya DJ. Kebogiro apa iki? Model baru. Kebogiro model baru ta? Kebogiro model baru ini guys. Instruksi ini dari Berjonggo. Iki lho tak ngantene. Piye? Mbak Fitri piye? Jarene. Tenang bolo. Oh, siap.
pun? Get genset. Nggih. Bu. Bu ngeteri sajian, guys. Lihat ini terapnya, gede banget ini guys. Ada 20 meteran ini. 20 meter kali 12 ini ada ini. Lebih ini. Hei. Jangkrik, peruh kuliah ada orang ngawai. Ini loh, masa sandangane nganggo klambi lali karo kuliah. Beh. Jan, oke. Piye, Bu? Nggih, siji tok apa loro? Masih penuh ini, banyak motor pinggir jalan raya. Saja ini loh. Umumnya pinten umumnya? Oh ngakoni siji. Siji ya wis. Maksudnya nek tambahan sampean sukane mriku napa panggung mriku? Nek kene. Nggih boten apa-apa. Sajak emang guys, bedodok Bu Giro cegak ini ibu-ibu emang oke. Hotel. Terus saking cerungup analog PS piye to? Digital iki ge? PS. Nah analognya nang puterane. Iki kan analog PS ini. Kayak ono diarani. Iya ta? Tekan ono omonge batu analog kok. Ojo oke mari mulane. Kayak lembut. Rasanya panas. Mana ta? Nang jaluke ngene iki ya. Nek suwe udune ngono. Heeh. Giro lataran. Mantu. Ya masli mantu.
Ya, tapi cete. Iki lap-lap cek-cekan iki. Paham no? Enak tuh malahan. Tambah gede, Bos. Oh, cedak-cedak ora ketok malahan. Pasang lighting. Ayo, teropnya sing pengen ngene iki lho monggo. Yang pengen terop ngene iki ya. Wah, mbok ini, guys. Wes entek mesti bancet. Polne karo bancet tok. Nyandi kae, oke intik kae. Halo guys, saya Trisarita. Jangan lupa kalian like, comment, dan subscribe di channel YouTube Indra Cahaya dan juga channel YouTube Chelsea Wonogiri. Bye bye.